Tresna jroning Panglimbang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 23 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 15 ayat 12 tekan ayat 17. Sejatining katresnan mono mapan ana patang perkara kang ndak jenengi handarbeni, hangayomi lan hanggrungkebi. Handarbeni tegese rumangsa duweni, marga rumangsa duweni wong eman saengga kupiya njaga, ngupakara lan nglestarekake. Hangayomi tegese ngukup lan ngopeni. Awit tumindake ngukup lan ngopeni, wong kasil nyandhek kadurjanan utawa saora-orane meminimalisir dumadine kapitunan kang luwih gedhi. Hanggrungkebi kang asring uga kasebut hanglabui tegese asrah jiwa lan raga amrih becike kang dibela. Nyambung karo panglimbang dek wingi, PLM dina iki isih ngrembug bab katresnan utawa welas asih kang pancen dadi wosing bab 15 Injil Yohanes. Punjering pangrembug mapan ana tembung hanggrungkebi utawa hanglabui kaya kang ngendikake Gusti Yesus ing waosan dina iki. Ora ana katresnan kang luwih gedhe tinimbang katresnane wong kang ngetohake urip kanggo nglabui sekabate. Gusti Yesus medharake menawa nglabui mujudake pratilaning katresnan kang paling unggul. Kaya kang Gusti Yesus tuladhakake, hanglabui tegese wani nandhang sangsara, kepara wani asrah jiwa raga kanggo kang dilabui. Katresnan sejati pancen manjurung sawijining wong nyawijake rasa marang kang ditresnani. Melu sedih marang kang sedih, melu lara marang kang lara, melu kelangan marang kang kelangan, sewalike melu bungah marang kang bungah. Katresnan sejati manjurung sawijining wong nglalekake diri pribadi kanggo menehi kawigaten marang kang ditresnani. Wong kang nglabui ora mikir piwales apa kang bakal katampa, ananging amung mikirake kepriye becik lan slamete wong kang dilabui. Tumrap wong kang nglabui, kang dilabui banget ing pangaji, kaya dheweke uga pangaji. Mula Gusti Yesus ngendikake menawa nglabui liyan mligine kang ringkih tanpa daya, katindes kinuya-kuya lan sapiturute mujudake katresnan kang paling unggul. Akeh manungsa tumindak becik ananging durung mesti linandhesan karep labuh labet mring pepadha. Kang lumrah dumadi yaiku wong tumindak becik malah kepara direwangi wani mati ananging marga ngarepake sembulih utawa opah kang murwat. Tanpa sembulih wong wegah temandang, tanpa opah wong wegah obah. Para sutresna PLM kinasih saben gumuyu elinga mring katresnan sejati kang katon nyata ana tindak lelabuh lan leladi. Katresnan sejati mangejawantah ana sikap handarbeni, hangayomi sarta hanggrungkebi alias hanglabui kang ndadekake manungsa utama memper karo Allah sesembahane. Sabanjure monggo kita owahi donya kang egois lan kebak materialistis iki nganggo katresnan sejati kang nguripi, kang gawe saben wong gumuyu. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu agung kaluhuran lan kamulyan dalem kawedhar wonten diri Gusti Yesus Putra dalem ingkang asrah jiwa raga nglabui kawula tiyang dosa.
Mugi kawula saged tansaya ngemperi paduka awit tumindak ladi lan labuh. Mugi Nur Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing kula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.